Diajeng Mawarsi monggo. Turi putih ditandor ning kebon agung ana cleret niba nyembung mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa kembang mawar cacahe 5 kembang mawar cacahe 5 ayo sedulur padha ndang sadar bali ning syariate agama ayo dulur ndang do sadar bali ning syariat agama. Padahal mau ngawur lho aku iso pas ya. Ya jenenge Mas MC. Ya, dari lagi MC itu kan modal congor. Model copet. Iya. Mangga. Iya Mas. Priyon. Iki lho, iki kan yen mantan copet ngono lho. Aku bagian bose cetorke nang aku. Lah iki manajer bos tak setor kene. Terus manajer bosnya perkewa karo kene to kok nek kendang. Lah sidane sing nyopet dhewe iki. Balik nang kono dhewe ngono lho. Sakno le. Wis rasa balik gak bayaran kowe kok. Ya monggo diaturke mulai. Tembang-tembang suasana sudah sore. Sore. Rada alon rada banter. Iya, rada alon oleh, rada banter oleh, qasidah ya oleh. Sebuah nuansa tembang dangdut buat semuanya. Kembali diucapkan selamat sore. Baru kini aku alami Sampurna.
dangdut slow.